Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya mujudaken woing Paskah wungu dalem Gusti dados manungsa enggal ingkang lair malih tangi saking sedaya dosa. Dinten menika dinten Senin lumrah ing mangsa Paskah. Waosan Injil ngajak kula panjenengan nglelimbang lan ngangsu malih bab rahmating baptis ingkang sampun kula panjenengan tampi dados meterai kekal ingkang ngangkat kula panjenengan dados putra-putraning Allah lan manunggil kalian Gusti Yesus sing wungu saka seda. Baptis dados tandha kekancingan ingkang boten ketingal ingkang kaparingaken Allah dumateng kula panjenengan. Mila lumantar sakramen baptis kula panjenengan sampun linebur saking dosa asal lan tinimbalan supados mbangun gesang selaras kalian rahmating baptis menika dados manungsa-manungsa Paskah, manungsa sing wis tinebus dening Allah. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 3 ayat 1 ngantos dumugi 8. Nalika samono ana wong Parisi pengareping wong Yahudi aran Nikodemus sing sowan Gusti Yesus ing wayah wengi lan munjuk mangkene, "Bapak Guru, kula mangertos panjenengan menika guru utusaning Allah, awit boten wonten tiyang ingkang saged damel pangeram-eram kados ingkang panjenengan tindakaken menawi boten jinangkung ing Allah." Gusti Yesus paring wangsulan pangandika dalem, "Aku kandha sakbenere wong iku yen ora lair maneh ora bisa weruh kratoning Allah." Nikodemus matur maneh, "Kados pundi sagedipun lair malih menawi sampun sepuh? Menapa saged wangsul mlebet ing guwa garbanipun biyung lajeng lair malih?" Gusti Yesus paring wangsulan, "Aku kandha sakbenere wong iku yen ora lair maneh saka banyu lan roh ora bisa mlebu ing kratoning Allah. Sing lair saka daging iku daging, dene sing lair saka roh iku roh. Aja gumun yen aku kandha, kowe kudu lair maneh. Angin iku midit manut arahe dhewe, ya bener kowe ngrungu kumrisike, nanging ora ngerti saka ngendi tekane lan menyang ngendi parane. Mangkono uga sing lair saka roh." Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem
sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, dinten menika kula panjenengan sampun lumebet ing dinten-dinten lumrah mangsa Paskah. Yen seminggu kapengker menika Oktav Paskah, kula panjenengan dipun tuntun dening sabda dalem ingkang kamot bab kados pundi Gusti Yesus wungu lan ngatingali para murid sarta dawuh supados para murid martosaken pamartobat lan pangapuntening dosa. Dinten menika dinten Senin, dinten sepisanan anggenipun kula panjenengan nglimbang bab woing Paskah. Kanthi kados pundi kula panjenengan nglimbang-limbang malih baptisane awake dhewe. Apa awake dhewe anggone baptis mbuh kuwi rikala lair alit menapa baptis dewasa menapa baptis diterima, estu dayani anggone awake dhewe mbangun iman kapitadosan lan lair malih kados ingkang dipun ngendikaaken Gusti Yesus. Tiang ingkang lair malih sanes saka daging liwat guwa garbaning biyung ning lair saka banyu lan roh. Saka banyu mbok menawa awake dhewe sampun lumantar sakramen baptis, awake dhewe dicuri banyu kaping 3. Aku baptis kowe konco ing asma dalem Yang Rama cur, Yang Putra cur, Yang Roh Suci cur. Ananging lair sacara roh, nah menika sing penting. Awit Gusti Yesus ngersakake kula panjenengan sami anggenipun dados manungsa-manungsa Paskah ingkang ngetingalake woing Paskah ana ing uripe awake dhewe, ya nuntun awake dhewe lair malih dadi manungsa sing anyar, sing suci, sing urung ngerti dosa, rung duwe dosa, rung gawe dosa. Menika woing panebusan dalem ingkang sampun nglebur dosa-dosane awake dhewe, sampun manggul dosa-dosane awake dhewe ing pamenrangan. Lan Gusti sampun basuh kula panjenengan sami boten namung mawi toya rikala kemis putih, ning nggih mawi toya lan rah rikala Jemuah Agung. Lambung dalem dipun jojoh lan mili toya lan rah sing basuh dosa-dosane awake dhewe dadi putih meneh, dadi suci maneh. Nah menapa menika estu ndayani awake dhewe anggone mbangun gesang suci ing ngarsa dalem Gusti. Sing wingi nggotaning ngrumpi saiki pati-pati ora ngrumpi meneh. Sing wingi ora sregep tindak gereja utawa yen saben minggu arep nang gereja aras-arasen utawa yen ana gawean ngalahake le tindak gereja, saiki saben minggu wajib meksa awake dhewe tindak gereja nderek Ekaristi. Yen wingi ora aktif ana ing lingkungan utawa anggone kegiatan lingkungan menika bolong-bolong, saiki meksa awake dhewe aktif saben-saben ana kegiatan lingkungan. Yen wingi arep pelayanan kok aras-arasen, mikire kok abot banget, kuatir mengko kebutuhane keluarga kepriye, saiki wani meksa awake dhewe nderek terlibat ing pelayanan. Nah menapa menika estu saged kula panjenengan tindakake ana ing urip anyar. Menapa kosok wangsulipun utawi sadurunge Paskah karo sakbare Paskah ya padha wae. Gusti ngajak kula panjenengan sami lumantar wawan pangandikanipun kaliyan Nikodemus ingkang estu terpesona kasengsem dumateng Gusti Yesus lan pengin ngangsu maneka warni bab menggaing kratoning Allah saking Gusti Yesus.
lan kanthi cetha Gusti Yesus dawuh dumateng Nikodemus supados lair malih. Mugi-mugi lumantar mangsa Paskah menika kula panjenengan saged gegulang iman kapitadosan kanthi estu lan temen, supados menapa ing sakjroning mangsa Paskah 50 dinten kula panjenengan ngangsu woing Paskah panebusan dalem Gusti, awake dhewe estu dados tiang-tiang sing lair malih, sing estu ngetingalake woing panebusan dalem lan asung paseksen menggaing katresnan lan welas asih dalem. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman, lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.